pamiar Suking pinanggi malih kalian kulo pendito pujianto kulo badi sesaringan kalian panjenengan wontening salah petipun adi coro babaring katrisnan sejati babaring katrisnan sejati Maturubun atas SMS Panjenengan poro pamiyansa menikah wonten SMS saking ibu wiwi Ibu-ibu di -ibu meniangih, <laughs> hehehe. Ngatur akan menawi adi katresan sejati anada seken tentraming manah. Ting saben-saben dipun tenggo, dipun tenggo, ya tenngih. Wah, lan ngaturaken akan panuun dini. Kanti mida ngetaken adi coroba baring katresan sejati katresan rumah tangani pun sama tentrem tentraming. menawi kabaning kalian sakderengipun midangetaken ati cara menika wah kula ra lajem bom bombong Bu nggih matur sembah nuwun Bu Wiwi kesteberkai panjenengan napa para pamiyarsa ingkang kula tresnani mugi ing wanci menika ugi panjenengan dipun <module> berkahi dening Gusti <the> Allah sugeng midangetaken ati cara menika Poro pamiar so ingkang lo terani Wantening wanci meniko Kulo badin diri akan panjenengan Ingki meniko kita badin nyemak Irah-irahan Alang-alang ning antawisipun gandum Ngih Alang-alang ing antawisipun Gandum ingkang kulo pedet Saking Injil Matius 13 Ayat 3 dosa 6 Ngantos kawan dosa Gusti Yesus paring keterangan dumateng poro muridipun ingkang nyewun pirso dumateng panjeninganipun. Globa dewa o seken. Sewisi wong ake mau padha didawi bubar. Gusti di Yesus banjur kunder para muridit tumuli podo suanlan matur kawulo saminyewun keparengo panjeningan nerangakan bapak semon alang-alang ingkang tukul Ing antawisipun gandhum wau, wow. Gusti Yesus banjur mangsuli pangan pangandhikane wong sing nyebar wiji sing becik iya kuwi putrane manungsa. Dene pategalane kuwi jagat. Wiji becik sing thukul kuwi para umat ing kratone Allah alang-alang kuwi wong-wong sing padha dadi balani iblis. Dene sing nyebar wiji alang-alang kuwi iblis. Mangsa panen kuwi bekasane jaman lan sing padha drep malaikat. Koyodini alang-alang banjur di ake lan ake ing geni mengkolu gombi so ing pungkasaning ing jaman. Putrani menungso bakal ngutus para mulaikati kedawan kelumpu ake sing marake wong padha gawe gawiduso lan kelumpu ake wong sing ninda ake kadrusilan kapisah saka ing keraton ing ala. Wong moka beba kati cemplung ake ring pawon sing muruk Ing kono baka padha nandhang panyiksa lair lan batin. Nanging wong sing padha nglakoni kersane Gusti Allah bakal padha mencorong kaya srengenge ana ing kraton inggalah. Mulane wong sing duwe kuping padha ngrungokno. Mekaten dewe pengentikanipun Gusti. Rahayu panjenengan ingkang midang netaken, monggo sakderengipun kalajengaken kita ndedung. Ampun kesepentu ngayken sri-sri kawulo ingkang sama niko nandang sakit lan sampun tangu buatan saras sara sengih. Monggo kita tumungkul kita ngedungu. Ganyan romain suargo ingkang kawulo sembah rinten kalian dalu wantening asmani pun gusti kawulo Yesus Kristus kawulo. Ngatur haken kunging panun merewet dham niko kawulo. Seketetung gilan kalian sri-sri kawulo ingkang setia tuhu mida ngetaken hati coro menika. Kaulah pasrah hati coro menikah... wonton ingat sopat tuko menai wonton sederik kaulah ingkang sama meniko nembe sakit. Do pengiran patuko sarasakan. Syukur mangayu bagio menawi hati coro menikah... tetes sarono patuko nyarasakan sakit ipun. Di nama dan gusti kaulah Yesus Kristus kaulah detungo haleluya amin. Poro ingkang kulo nani Ing waji menika para muritipun midang Gusti Yesus memuca kanthi pasemon pasemon. Salah satugal pasemon ingkang para muridipun boten mudheng gih menika pasemon alang-alang menil. Para muridipun sawi nywun pesa menapa Gusti Gustileriripun panganikan paduga ingkang mawi pasemon kalau wahu monggo paduka terangaken supados kula cetha wila-wila menapa ingkang dipun kersakaken para pamiyarsa lajeng ugi pitakenanipun saged dipun bablasaken lho kok ana wong sing nyebar alang alang bareng ngono kuwi sopolan lan kuwi karepe piye Yesus sampun nyatakaken menapa ingkang badi tumados wonten ing pakaryan-pakaryan ingkang dipun tindakaken para pun nyebar wiji pangan digani Gusti Allah. Sinten ingkang nyebar wiji alang-alang kala dipun cetakaken dening Gusti Yesus dini. sing nyebar wiji alang-alang kui -alang iblis. Cetha sanget menapa ingkang dipun akan Gusti Yesus. kateng kula ingkang kula tresnani wonten ing pasemon gegayutan kalian alang-alang lan ugi gandum menika Gusti Yesus netahaken tumateng para muridipun inggih menika makaten dining pategalan kuwi ceket wiji beci sing tuku kuwi para mate kraton ngalah Alang-alang kuwi -alang wong-wong sing padha dadi balane iblis. Ceto saengga tenan meniki. Pile, alang-alang menika dados balanipun iblis. Para pamirsa saben panyebar, saben kula lan panjenengan saben para putra ne nyebar wiji. Wiji kasuwarke. tujuan ini pun menopo tujuan ini pun supados gadah hasil ingkang lipet-lipet laras nama mboten Gada hasil ingkang lipet-lipet kanti mangkatan menawi hasilipun lipet ing wekdal panen wah menikau ingkang ingkang dipun kacengakan Kadestini wiwitan gusti Allah nitahaken langit lan bumi. Ewadha samanten gusti Allah dawuh dumateng bapa Adam lan ibu Hawa padha bebrana ana lan kartu tumangkar turun mbebedhe ngebak ana lan nguasarana bumi. menggunungku podok wason no saking iwak manuk-manuk lan kewan alasan berwaning dumatis tunggak itu melikur datus kulo wang kita nyebar tangsa tujuan ipun malipet-lipet kita kedat tujuan mangke menawi menawi sampun titi wancanipun kita Saged kasil panen kadus jene ingkang kito idam-idamakan. Gusti ala ugi dadah ke ingkang sami. Naliko piambay pun mewiti nitahakan bumilan langit saisi nipun. dados tujuanipun gusti ala. Kersanipun gusti ala ingkang montering lebeting manah ingi menikok. Gustiala ngersakken berkahi manungsa. Gustiala berkahi manungsa supatos bumi ingkang sampun kacawisaken kangge manungsa menika dipun kebahi dening tiang tian ingkang sami. Kalian Gustiala. Segambar kados diningi Gustiala. Para wamiyen sing kang katresnan inggih katresnan supaya bumi iki nuthekine para putrane Allah sing ana ora ana sing beto kabeh manembah karo Gusti Allah kabeh marang pepadane kaya dene Gusti Allah anggone ngesakake katresnan marang umat Ojo podo sengit sinengi tan anan rane siji lan siji ne awet kabeh-kabeh podo-podo titahi Gusti Allah. Turodo alla. sing kebak katresnan, kebak sih katemen, berkah saben uwong. Menawi udan karo wong sing sengit, menawi udan karo wong sing becik podo ora sami asa. Na samniki Menawi kita ngrembak bab winih. Nggih. Sinten kemawon tiyangipun temtu badhe nyebar winih-winih sing sae wonten ing pategilanipun ora ana. Nggih. Wis tegalku tak sebarane alang-alang wae, mboten wonten niku. Gitu. Lah wong ora sah tukul dewe kok gitu. Kula niku jaman cilik. Gitu. Bapak kula ora tani. Geh, le, ji, dalem pak. Karena matun, matun apa tuh pak? Yo, matun suket toh, matun kayak lu, tandurannya rapi suwayai matun. Oh ngerti nih pak. Kulo kemutan nek sawah kulo ini ku ditanduri pari, ora ditanduri suket. Lah kok, dan pun rong sasi nih, suketnya duur-duur, niku ninde kalian Waduh parine pun lho suket kok endi ki kamangka ora ditandur koyo cukul tuh kesele gitu. Niku n ndak napa niku jenenge matun niku. Waduh, gek mboten dipun niku lho dipun lak iki di garis garis niku sing lurus. Dados kula katon nyurungi ngen mboten. Dados kula ku tundung tugas-tugas. Sukete dibuang gitu. Para bami Erso. Nanging wonten ing pasemon menika kasunyatanipun wonten alang-alangipun ingkang tuwa sesarengan kalian gandum. Nggih padha kalih kula nandur pari kok ya ana suket e barengi kepiye to ya. soko gendhi alang-alang iki mau. Soko ngendi suket iki? Gusti Yesus nyatakaken. Nyataken tumateng para muridipun pilih miturut Gusti Yesus wonten mengsa ingkang nyebar alang-alang menika wonten ing pategilan bendaranipun. Gusti Allah nyawisaken pategilan. Pategilan menika pategilan pelatosan. Lajeng winih ingkang dipun sebar putrane manungsa menika inggih menikau, injil kayak tosan. Wiji kayak tosan, sampun dipun sebar di ningkusti Yesus. Lan selajengi pun, pakarian menyebar menikau dipun lajengaken murid-murid dipun, kalepet kulolan panjenengan, lanuki poro rasul, inggang sampun nampeni, pangandikan, utusan, agung saking kusti, molane poddolungo maranana bangsa-bangsa ing salamaing bumi kabeh podho dadi nom muridku podho baptisen ing asmanane Sang Rama Sang Putra lan Sang Roh Suci apa tine podho wulangen mbangun turut marang saking piwulang sing dak wulangake marang kowe bototi tenon noyen aku tansah nunggal karo kowe nganti tekan pungkasaning jaman para pamiasa Gusti Yesus nyebar kayekten para murid nyebar kayekten para rasul nyebar kayekten kasunyatanipun iblis kimbuh ten purun katilar <laughs> ya bayi pun nyeparaken winih alang-alang ing manahipun Judas Iscariot ing galang-alang ing kan dipun tanem wonten ing manahipun Judas Iscariot menika Judas Iscariot menika manika winih kang sepindhan kang ladang wonten ing salebetipun pategelan peladusanipun Gusti padha dening temtu pirso sasampunipun winih alang-alang menika dipun tanem wonten manahipun Yudas Iskariot kula. Mrika ngiyat menika landesek winih kayekten ingkang sampun disebar dening Gusti Yesus ing manahipun. Wasanawi alang-alange luwih kremboka tinimbangane wiji pun, Pramilo ngantos lali purwotyo sino kuru ingkang dipun tresnani guru ingkang kethih dipun bekteni dipun khianati lan nyawa tata anipun Para panjenengan nyawisaken manah panjenengan kasebaran wiji gandum wiji kasuwarken wiji kayak tosan menapa panjenengan nyawisaken manah panjenengan kersanipun Ipun pun sebari sing elek-elek karo iblis. Oh, rapopo. Napa ngatan? Tentu dipun buatan katus mengaten. Tentu dipun dengan buatan purun katus Urip Hurip sepisan sing bener tolele. Golek kayak teh. Benten termati nih. Derek Gusti pa ora suke ora sakolek pesugian. Wong dereku sih sing penting cukup parawami arsah. Wonten sedherek ingkang sanjang kalian kula Pak, kula menika disanjangi tiyang sing ngaken-ngaken pendhita. Pripun sanjange anu paha. Gajerus nek derek gusti seseorang. ora urip kaluberan niku ya jenengi imane ya isati di, diragukan. Loh. Masa pak pendidot kan dikain ngata, Enggi pak, Saestu, putihka. Dades ni kaya gula-gula ni kusing melarat-melarat ngini, Giora Iman. Loh kok iso kuna ibiye wicari hata ni? Gateng <laughs> gula, gata. Engpung kasaring jamanan ni kok gata, Tiang-tiang ingkang dados juru penasar, Ingkang nyambut damel kanti saestu, Nyebara kenalang-alang, kados gates ingkang dipun, Perhatilaken dening Yohanes awit ake juru penasaran sing padha jumetul lan ndelajahi jagat wong-wong mau padha ora ngakoni yen Gusti Yesus wis rawing jagat ngagem saria menungsa wong-wong sing mekono kuwi tukang ngapusi kuwi antikristus kadilasisipun mekaten terus wonten tiang-tiang sing ngaku-ngaku aku iki artine Gusti Yesus Kowe percaya Gusti Yesus ora suki kuwi imanmu diragukan. Lah wong kathah para rasul jaman duk nalika semanten nandhang sengsarae bungae rakaruan. Lah kok iki nang wis jaman saiki wong malah digawe kliru imane ngono ki kepiye ngira. Aku saking meniko kito kentang atus ratus lantang sawas padu. sopatos kito ampun ngantos keluh dumateng wucalan-wucalan ingkang wucalan, kesasar ingkang sami nika jaman sami nika ngombromo dumateng pundi punti paladangan utawi pateglianipun tiang-tiang menika boten jaget nanging gereja patos warga gereja sing bermasalah mengke diajak teng pun dididik Kados dene ingkang dipun kajengaken. Ngatos-atos aja gampang kelu. Nah, gereja ke gereja nah, eh gereja panjenengan iki gereja opo? Kuwi lho kok mesti sik yo ngono ae, pun ta. Tinggale gereja niku jenengan niku tenggen kula. Kok enak nggih ده. Kok enak nggih Kadang kula ingkang kula tresnani. Nah, kula matur kalian panjenengan. pilih panyebaran wiji pangeran di gusti panyebaran wiji kelanggengan kayak tosan menikah tanggung jawab kita tanggung jawab ulolan panjenengan minongkop tiang-tiang yang sampun di biji gusti kangge nyebaraken winih kang yak tos inggih menika injil supaya sedaya tiang ingkang kawilujengaken awit mangking titim mangsanipun alang-alang menika sedaya dipun naik menawi panjenengan nganut dados alang-alang ya panjenengan mangke bakadyo obong sing gandum dilebokke ning lumbung sing ngalang-ngalang diobong. Nah, jenengan pilih hendi. yang saya ingin Sepindah malih, monggo kita waspodo. Waspodo dumateng wucalan-wucalan sing ketinggalipun say. Ketinggalipun ngajak caket kalian gustialah. Nanging sejatosipun nyasarakan panjenengan. Ngirangi makna Gusti Yesus Minangka juru wilujeng wonten sanjang kalen kula Pak Puji panjenengan menawi boten nindakaken setunggal niki, setunggal kali niki, tiga niki jenengan ora Kok saget? Nggih, Pak. Awit kitab suci kita menika awujud niki aturan-aturan ingkang -aturan kedah dipuntindakaken. Wah, nek kulo kok mboten. Lah pripun, Pak? Kulo niku anggar percaya Gusti Yesus yo selamat. Perkara kulo nindakaken barang sing kangge kaluhurane Gusti menika ra anggih niki kekuatan kekuatane Gusti. Ning mboten ateges nek kulo gagal niku terus kulo ora slamet yo ora ngira. Gitu. Sinau nggih panjenengan wonten aturan ngaten aturan menika mboten marak yang suaraku. Kita percaya yen Gusti Yesus lahir enggak? Mertobat si oh, <laughs> niku sing disetiyake swargo sira sok nglakoni wae kula nglakoni paguran pirang-pirang ngono isahku endi gitu ora isa kula ngide nek ateng kula terserah panjenengan opo dadi alang-alang Opar dadi wiji sing apik niku kula ora isa makso nah monggo kita tetubungkul kita untuk tunggu sesarengan Duk angin romo ingkang ada dampar wonten kraton ing kasuwargan, kula ngaturaken kuning panwun menawi dalem nika kawula saget ngetem berkah kasuwargan dateng sedherek kula. Bergayih strik kula menika duh pengiran, dinambaran asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndungok, haleluya. Amin. Pamnyarso kula cekapi semanten rumiyin pepanggen kula panjenengan, matur nuwun kawigatosan panjenengan. lantiti wanjini pun kulo mundur pasilan mana iban jenar padi nanggapi menopoikan kulo aturakan lantadi sesambetan kalian kulo minangka ceceri pun setere mungkoh kulo aturi nanggapi wantening nomor ponsel kulo ngemeniko 0 no walu tunggal 33 sekawan 3070 sekap wali 0 walu sici telu telu papat telu nupitu no, no, 我努力。